Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah kanthi ridhonipun wonten dalu menika kawula saged silaturahmi kali warga masyarakat Tunjung Kota. Moga-moga silaturahmi kula dinten dalu menika saged bekto manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma sholawat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, mugi lumeber dhateng kita selaku umatipun. Nyun sewu nyun pangapunten Pak Haji Bunyamin selaku panitia, kula silaturahmi mriki nggih ngagem protokol kesehatan. Kula ngimbekto masker niki Pak Haji, mung ngarep tenggo mbok ora yang jebret. Intinipun pada sehat kabeh nggih. Muga-muga Allahumma satrasipun kawula nderek ziyadatud doa nambahi dedonga ya Allah. Moga-moga Masjid Al Istiqomah Tunjung Kota mriki ingkang sampun dipun renovasi, moga-moga dados masjid ingkang istiqomah jamaahipun lan dados masjid ingkang berkah fid dini wa dunya hatal akhirah. Lan sedaya ingkang rawuh hormat maulid dalu menika ya tepdongak namani moga-moga dadosa umat Kanjeng Nabi ingkang sae, berkualitas, ahli ibadah, sukses dunya lan akhiratipun. Bi barakatil Quran wa bi syafaatil Quran wa bi nuril Quran wa bi hidayatil Quran wa bi karamati Syekh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun niki langsung mawon nggih Bapak Ibu. Turut pertama syukuran disit renovasi Masjid Al Istiqomah. Syukure panitia masyarakat sekitar Masjid Al Istiqomah orang mung bilisan tok kelawan alhamdulillah, tapi alhamdulillah asyukru bil aqdu ay bil jawari, syukur kelawan anggota badan. Wis bangun renovasi entong 45 juta ya tesih gelem urunan go pengajian lan santunan yatim piatu. Alhamdulillah. Wis muga-muga barokai amin ya robbal. Terus niki wis dibangun direnovasi apike kaya kiye ya tulung dipas karo arane Al Istiqomah. Aja istiqomah mungarane tok di Istiqomah anggenipun jamaah. Pak Haji Bunyamin jamaah ini kene apa nih kana? Boten mriki ya Pak Haji Bunyamin selaku kesepuan kula badhe matur niki masjid disapike kaya kiye temboke be wis istiqomah ora bakalan dicat selawase. Yo manut keramik sih. Wis pengumuman wis kaya kiye apike wis CTV nganggo keramik warna krem, lampune wis padang, nek ngesuk bar pengajian muludan ke Masjid Al Istiqomah jamaah tesih ajek telung ngeler ya tulung we panitia dipirengaken nek ajek jamaah Istiqomah ajek telung ngeler tulung keramik sing warna apa ya krem tolong diganti keramik sing warna ireng. Terus bersolat arep solat maghrib aja di setel lampune. Nggih, makmume loro imame siji ora keton. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum sing loro amin.
polisi mila perubahan liwat orang kaya masjid Al Istiqomah jan nembe disyukuri langsung jomong ae ramene padahal cangkem loro jebret kabeh aja nganti nyati dari kerungu kayak tak jam pemikir-mikir tahun ini tak jomong ae jan alhamdulillah Istiqomah 111 yuk wong telu jadi 111 Ibu ayo diistiqomahkan jamaah percuma renovasi entong akeh tapi kaya rado istiqomah jamaah naudzubillah summa naudzubillah min muga-muga simbol al istiqomah dados simbol keistiqomahan jamaah wonten sekitar masjid al istiqomah mriki amin ya Allah ya rabbal sallu ala nabi Muhammad monggo kita wiwiti hormat maulid wonten dalem menika kanthi wawasan sholawat ya Allah muga-muga kanthi barokah sholawat Masjid Al Istiqomah ingkang nembe dipun renovasi dados masjid ingkang istiqomah jamaahipun lan dados masjid ingkang manfaati fid dini wa dunya hatta akhirah amin
Salajengipun Pak Kades, Pak Joko, kula ya Kusnudon nggih, wargane Rika nang Tunjunguli nggih calon-calon surga kabeh. Ora ana wong kafir sing teka mbok. Islam kabeh nggih. Mung surgane tiyang Tunjunguli mangke ya ora pada, ora bareng mlebune. Allahumma. Ya. Anak tiyang Tunjunguli kota sing besok mlebu surgane cepet. Ana sing alon-alonan, ana sing kerian. Dari ka kepengin mlebu surgane sing cepetan apa alon-alonan apa kerian? Ada becanang jawab dah keri ora apa-apa Pak mending mlebu. Nek tiyang Tunjunguli kota pengin surgane cepet dewek besok tenimbang tiyang Mekah sing caket Ka'bah, mongko dalile ngaten awalu man yadkhulu al jannata man yahmidullaha fis sarra'i wad dharra. Tiang sing badhe mlebu surga pertama dewek besok sinten? Man tiang Tunjunguli kota. Wadise terjadi amin urung rampung. Yahmidullaha sing muji syukur bikauli alhamdulillahirabbil alamin. Syukur datang Gusti Allah fisaroi dong lagi bunga wadoro lan dong lagi susah. Kira-kira sakit mboten dong lagi bunga ya syukur, dong lagi susah ya syukur. Tayang apa ora? Ki arep tepuji jajal ibu-ibu Tunjunguli, Bu. Bojone Rika bedang ngodi apa ora? Ya bali sore-sore assalamualaikum waalaikumsalam. Waduh bapak pulang ngomong-ngomong bapane oli duit apa ora? Sing lanang jawab kayak gini ya ora nabu nyungis ngalor ngidul ngetan ulun ngukur gili tapi ora duit letak. Intine dina gue bojone Rika ora oli duit, ibu-ibu Tunjunguli kota ngendikane alhamdulillah apa innalillahi apa aduh. Nek alhamdulillah surgane cepet, nek innalillahi alon-alonan, nek aduh kerian. Milindi. Ya bundet kok ngaji urung lawas. Ayo dalu niki kula cuwi jempol. Corona sudah 2 tahun. Apa krisis ekonomi orang ning kota tok tekan maring desa-desa akeh wong pada nganggur putus kerja. Tapi masya Allah senajana ekonomi agi angel tetap masyarakat nyengkuyung pendanaan Masjid Al Istiqomah nganti apike kaya nggih. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk masyarakat Tunjunguli kota. Masjid itu kayak roti kayak donat ya. Jadi masjid itu sing aneh. Iya, ono Tunjunguli kota ki kali Tunjunguli desa ono blubon gawe maning masjid sing wani. Luar biasa nggih. Milo sepindah malih kula kusnudon Pak Kades niki rakyat jenengan niki sing rawuh calon-calon surga kabeh. Mung kula sering matur Pak Bu, surga niku hanya sebuah nama, surga. Tapi fasilitas surga niku jenengan sing damel rikala gesang wonten ngalam dunya. Mulane ana istilah Jannatul A'mal, surga sing mlebune kulon jenengan gara-gara ngamal. Apa Bu? Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa syarran yarah. Lawis, moga-moga tak contokna nganggo dalil akal. Ki nyong lagi ngadeg ning ndi Bu? Ning panggung, ning endi-endi sing jenenge panggung ya pada baik. Tapi fasilitas panggung orang nana sing pada mesti beda-beda. Ana pembangi, ana sing panggung polosan, ana sing panggung ya panggung-panggungan. Pada baik, mulane kula jenengan niki sajatosipun Bapak Ibu,
surga kula jenengan iki pun ketinggal rikala kula urip nang Tunjumuli. Contoh lah nyong tapak surgane kepengin kaya panggung pengajian nang Masjid Al Istiqomah sing ana kembange, sing ana akuane, sing ana kipas angine. Ya ayo ngamale rika ngamal panggung. Loh nyontoh surgane kepengin kaya Masjid Al Istiqomah sing apike kaya kiye. Ya ayo ngamale ngamal Masjid Istiqomah. Wong rika pada sok kadang lucu tur aneh nyong kepengine surga sing kelas VIP. Wis fasilitas lengkap-lengkip tapi ngamale nang dunia Tunjumuli kota ngamal gubuk ya rezeki. Nggih, mila dalu niki badhe kula aturaken niki bagi-bagi ilmu lah mboten kula ngaji wong anu kening ngarepe nyong iki gus-gus kabeh iki. Kakang-kakang dong di pondok tebiru dadi kula arep jebrek apa iki. Wis jebrek-jebrek ya Gus. Salah ya jadi bener nah. Bener ya jadi salah nah. Terus sareang lah. Nggih. Dongakna ge wengi ge jenengan pada besok pada surgane sing istimewa. Allahumma nopo jannatu al-ikhtisas, surga sing istimewa. Aja mung surga-surgaan tapi surga sing penuh dengan fasilitas VIP. Apa jenenge surga gue? Jannatul Firdausi nuzula. Surga Firdaus. Munate mireng surga Firdaus ibu? Pak, ya wis sering. Cuman kan rata-rata tiang Tunjumuli karo Kedungula wis ora pada pede mlebu surga Firdaus. Buktine apa? Dong ibu-ibu Tunjumuli kota agin jagung dewekan sing lanang ngode pada singiran Abu Nawas. Ilahi las jawabannya apa jawabannya? Aduh Gusti kula sanes ya umah dempet kayak gini yang nyatane ning kota tanggane krungu rika gini. Aduh Gusti kula sanes ahli swarga. Lha umah sini jejer ya konten buka jendela ngomong jawab memang ora patut. Jadinya harus kerasa orang patut mlebu surga Firdaus. Padahal Bapak Ibu surga Firdaus niki sapa sing ora kepengin fasilitasnya Masya Allah kayak wong-wong NU nekbar adan pada puji-pujian kayak fasilitas surga Firdaus. Kasur babut men beturune iku jagoke kursi gading dampar kok dicokoti lemut bingung surga tutupi karo apa lambu sutro ya gue sapa calon surga Firdaus. Malah kalau tambahin bukan sing urung ngerti fasilitas surga Firdaus sapa sing ora kepengin tahtaha al-anhar ning sore surga Firdaus kowe kali sing ora kaya kali Tunjumuli kota milih sampah. Dikaki jamu dong sembatuk boyo. Orang kaya kali Tunjumuli kadang coklat kadang ireng miline. Kali surga Firdaus miline apa Pak? Susu. Mulai niki bapak-bapak Tunjumuli orang usah pada reyang. Sing penting ye Al Istiqomah masjid sing wis anyar ye jamaah digoni gong ibadah. Besok rika mlebu surga. Kepengin nyusu orang usah repot dadak nguculi benik. Ayo lu becak memlono iki dudung susine mlebu kapek.
kari ngomong tok koyo iki. Kali-kali nyandakan aku seneng kayak wong ngaji kayak. Yang senenge ngaji itu jumuli kota walaupun nembe ki wong nyandakan Pak Joko. Bali sekang kene kok apa ya decandra. Pengen mlebu surga Firdaus sing fasilitasnya kayak niku, pengen? Ternyata Pak Bos sing badhe mlebu surga Firdaus mung tiyang gangsal. Kebedere anak Pak Gaji punya minang tunju muli kota. Tiang tunju muli kota sing badhe mlebu surga Firdaus. Anak ora dalu niki tiange wonten apa? Tiang sing ora tahu maksiat, ora tahu dosa, ora tahu duraka. Anak ora anak kayak burine nikah kayak tiang listrik. Anu limang tiang dikurangi siji tiang listrik kari wira kari papat mayu pada cecak naning tunjung di kota anak apa ora sing lebu surga Firdaus siji minan nabiin golongane poro nabi anak ora sing dadi nabi ning tunjung kosong lagi kayak mencintai kosong loro calon Firdaus anak borawa siddiqin wong sing uripe nang tunjung muli ora tahu duwe dosa ora tahu lombo babar pisan anak ora nana termasuk nyong dewek ya tukang lombo wong sing urung tahu lombo piantun sing dereng nate lombo siddiqin ning alam dunya ginamung setunggal tok piantune sinten niki teng wingkinge kula kudu ye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane piyambake diparingi gelar siddiq amanah tabligh fatona jujur anak ning dijuli jenenge siddiq tapi ya tau lombo ya tahu loro kosong telu wasyuhada yang ingkang matine syahid dunia akhirat orang anak ning alam dunia Indonesia papa calon Firdaus dia kali siji darep sapa wasolihin tiang-tiang ingkang solih apa soleh ya solih ya bener soleh ya bener sing penting go bocah lanang tapi bocah wadon tunju muli sing nom-nom aja nganti jadi bocah soleh ya mbak bahaya nih ke soleh mendosol bewal wadon ya solih sinten to tiyang ingkang solih apa bu teng kitabe alladzina ya'ummuna umurhum fi ta'atillah tiang ingkang soleh-solehan niku tiang ingkang uripe umure ning alam dunya 24 jam sedina sewengi namung kangge taat ibadah dumateng Gusti Allah ana ora kula jenengan ngaku soleh solihaya gara-gara salat 5 wektu degawe 5 wektu sewektu 5 menitan mung 20 menit sedina sewengi ana 24 jam dicoplok 20 menit go sujud di Masjid Al-Istiqomah dudu wong soleh yo nyuwun pengen jadi wong soleh tok Gun salat arep sejamon subuh sejam tok bulatul ihram jam 5 salam wis penter sedina sewengi 24 jam dicoplok 5 jam go ibadah dudu wong soleh mah sing wong soleh ini ya umuna tercurahkan hidupnya 24 jam hanya untuk ibadah dan taat kepada Allah kula contohaken Gus Kabit yang soleh niku gambarane ngaten wungu bangun tidur pisulusi lail sepertiga malam tahajud istihara hajat wiridon nanti fajar subuhan bersubuh tadarus nanti jam 8 duha berduha wiridon morning nanti duhur tadarus nanti asar bar asar wiridon morning nanti maghrib tadarus nanti isya bar isya sederenge sare wiridan rin ngantos jam 9 terus langsung sare mesti nikan ngatine ngomong lagi yo madang kok oh panten wong ora saleh iki pikirane madang bae madang lha terus rezekine sekang ndi wong kur wiridan tok karo tadarus saking Gusti Allah lha sing ngomong gunang to teyeng apa ora
gunanto ya pada bekaro rikate situ yang dunia gini pembuatan nilon dalu niki ke Pak Kades rakyat Rika nang tunjumuli orang asing mlebu surga firdaus siji-sijian untung bain isana 10 tahun jadi urung tawana pengajian nang Masjid Al Istiqomah gara-gara direnovasi kebetulan anak muludan dadi etok-etok karo muludan ya wis karo muludan mulane mengikie takwai kabar gembira senajan Rika utu nabi utu sidik utu suada utu solihin tapi tak dongak nang besok pada mawat siratul mustaqim kaget yang kayak buduk ya gue anak buduk mau niat iut ya rana tiang sing rawuh dalu niki format maulid pada kaget dening firdaus mlingu kanan kok brunggong kok para nabi mlingu kiri kok protokol kok para sidik madhep marep kok nurone kok para suhada nglinguk buri kok solihin Rika padang besok nang akhirat matur kali Gusti Allah Gusti kula izin Gusti kula sanes nabi kula sanes sidik kula sanes syuhada kula sanes solihin boro-boro si solihin Gusti wong kula mawon nambah-nambah masjid aja ka masjid berrenovasi wingi-wingi ya mbuh kula ibadah bedong-dongan Gusti dumagi waras yang ibadah dumagi tenglang ya ora tapi kenging nopo Gusti panjenengan lebetaken kula wonten surga firdaus kembul kali tiang-tiang piantun al-ikhtisas istimewa Nabi Siddiq Syuhada Sholihin jawaban Allah singkat padat dan perlu dimengerti Bapak Ibu iya yang ngerti karo Rika Nabi Yaudung lombone yang beblok Syuhada boro-boro Sholihin maning tapi kenapa sampean tak lebok namaring surga firdaus kembul kali piantun istimewa sebab biyen tanggal 12 Oktober 2021 nang Masjid Al Istiqomah ya syukuran ya maulidan panjenengan rawuh mriki diniati hormat maulide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih disisipi teng atine panjenengan niat maulid hormat biyosan dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali disisipi mahabbah rasa cintaku kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah sapa wong sing demen marang ingsun aku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam monggo besok bakal sareng-sareng wonten surga kali Kanjeng Nabi Allahumma berarti mlebu surga firdaus tiang tunjumuli umat Kanjeng Nabi kepenak apa angel kepenak mung bengi Rika deniati tetambahi niate lah aku teka maring Masjid Al Istiqomah krono aku demen karo Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad ya Allah kanthi barokah sholawat muga-muga sedaya ingkang rawuh niki dados tiyang ingkang ahli mahabbah dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah muga-muga besok sareng ya Rasulullah Bapak Ibu do hormat maulid Nabi lan ngabekti marang ilahi nang Masjid Istiqomah sing direnovasi amin ya Rasulullah شاني وكرامي عفت
Sebuah syair Bapak Ibu, andai kata hari ini Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masih hidup, maka dunia tidak akan ruwet seperti ini. Ini subhanallah syair. Saya ulangi, andai kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masih hidup, ngalam dunia ora bakalan ruwet kayak gini. Tapi yang mung sayangin niku Kanjeng Nabi sampun sedo. Lah kenapa kok bisa ada syair seperti itu? Andai kata Nabi Muhammad masih hidup, dunia tidak akan ruwet seperti ini. Sebab Kanjeng Nabi niku langsung konsultasi ini pun datang Allah Subhanahu Wa Taala. Wonten nopo-nopo Gusti Allah sing langsung dikonsultasikaken. Sing akhirnya jawaban niku teng Gusti Allah sing duweni ngalam dunya niki. Lah siki Kanjeng Nabi wis ora ana konsultasi maring kae bingung, maring kae bingung, akhire bingung karo bingung bundak. Mila jenengan syukure dalu niki durawuh diniati mahabbah cinta kali Kanjeng Nabi, insyaallah besok surga ingkang istimewa. Allahumma lari kapada mlebu surga firdaus nganggo modal apa? Nek ora demen karo Kanjeng Nabi wis teko mung namiki nyongka mlebu surgane nganggo modal tadarus Pak Kun. Singgo tadarus wong tunju muli karo singgo ngrendrengi tanggane akeh endi. Nyong arep mlebu surga nganggo modal sedekah Pak Kun. Sing sedekahna karo sing desak akeh endi. Nyong arep mlebu surga nganggo modal wiridan Pak Kun. Singgo wiridan karo singgo HP-an akeh endi. Lho potongan iki arep mlebu surga firdaus. Untung onten Kanjeng Nabi satu syarat modal mahabbah. Do seneng apa ora karo Kanjeng Nabi? Seneng bahasa Arab mahabbah, bahasa Indonesiane senang, bahasa Jawane demen. Ternyata mahabbah demen cinta niku wonten tiga. Siji mahabbah lilladzat niki mangkonten rumuse piyambak-piyambak. Mahabbah lilladzat cinta karena kelezatan. Rumuse syariatul intikal wa batiatul intikal. Cinta karena kelezatan, rumuse cepet ilang, suwe bosne. Contoh, Bu, ibu-ibu tunjuk muli kota gemien dong bojo pacaran di situ pura langsung neteng ya pacaran wis pacaran ketok dina terus sing lanang dudukna gawane apa calon pengantin sarahane apa sing ora suluh sing ora kelalen mesti gawa kuningan anting, kalung, gelang, ali-ali. Kenapa dulu calon suami ibu rela berkorban orang ketang utang-utang tuku emas demi cinta pada sang calon istri?
cinta sing model kaya niku jenenge mahabbah lilladad. Cinta karena kelezatan rumuse cepet ilang, wabati atul intihal suwe bosene. Bu cung ibu-ibu tunjuk muli kota sapa sing nganti siki duwe putu kalung gelang gawane ramane tesi wutuh cung malah ini kan tengah ngomong boro-boro Pak Gur nembe barang gawe 3 dina terus tebel kabeh membayar berat tapi kan alhamdulillah kalungnya wis ora nana 3 dina barang gawe tapi kan bandule sih mayan Pak Gur sing rong on tapi kan siki wong wis tuwa ya bandule dadi karo tengah. Bu mending kalungnya sing hilang apa bandule? Ini ngomong ya mending kalungnya Pak Gun bandule sing kena atro-atro. Syariatul intiqal. Mahabbah sing nomor loro, mahabbah lin nikmat. Cinta karena kenikmatan. Rumusnya nopo? Syariatul intiqal wa syariatul intihal. Cinta karena kenikmatan cepet hilang, cepet bosen. Contohnya apa? Bapak-bapak makanan bu aku nek ora jangan kelubon godhog gondul coel sambel terasi lawu jengkol aku arep ora madang. Sebab apa? Jengkol sambel terasi keluban nikmatnya luar deloloh unggul dino jengkol sambel oleh jengkolan berjengkolan terus sing lanang ngomongnya apa? Bujuk boleh wong jengkolan iki kagak rakasane ora karu-karuan. Ibune jawab lah bapakne mending jengkolan iki malah rikaro tau katokan. Halo, mahabbah lil khair, cinta karena kebaikan. Rumusnya nopo? Badiatul intiqal wa badiatul intihal. Cinta karena kebaikan rumusnya suwe ilange suwe bosene. Contohnya nopo? Peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bibit zaman pemerintahan Salahuddin Al-Ayyubi tahun 500 Swidak Hijriah nganti siki zaman pemerintahan Joko Pranoto Kakangula 2021 nang tunjumuli muludan tesi eksis alhamdulillah. Pada bosen apa ora nek tunggal dina nang muludan? Ya bosen tarikan bae. Nyong dikali tak atok ya gelem. Niki Pak, muludan, enggak ada muludan itu bosen. Tiap tahun ana Rabiul Awal mesti maulid. Kenapa kon pada muludan? Badhe nyontoh beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kondur saking mriki terutama bocah-bocah nom ya demandan ngerti sejarah Kanjeng Nabi. Aja bol-bolon to. Oi, kok sing mlebung nake sapa? Kok sing nampani sapa? Kok sing dadi kiper sapa? Wasite sapa? Apal kabeh. Tapi ramane Kanjeng Nabi sapa? Ya ora ngerti ibu ngono. Yo, kuwi iki bocah Islam zaman siki. Mila khusus bocah-bocah nom nggih anu tujuh muli kota lebih dekat dengan Rasulullah, kita kenalan dengan Rasulullah. Siapakah Rasulullah itu? Shallu ala Nabi Muhammad. Demen apa ora karo Kanjeng Nabi? Demen niku cinta niku rumuse Pak Bu. Sapa wonge sing demen berarti niku ciri-cirine aksara min dzikri. Makin banyak sering anggenipun nyebut asmane sing dedemeni. Contoh, bocah nom tunjuli lanang wadon pacaran
tiap hari sampai menyebut namanya berapa kali. Ora hitungan. Tangi turu cetet HP. Ayang lagi apa? Lagi anyang-anyangan Mas, ora tayang wis. Ana maning zaman siki mulane ngono ora pada ruwet kebriwe. Bar subuh, langsung video call. Ayang lagi apa? Anu Mas, aku lagi ngising. Jajal anu the video call lagi ngising the video call. Ya, jebrek. Lah wis jangan kalahkan panjenengan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, namanya manusia yang tidak mulia seperti kita disebut satu hari berapa kali. Tolong bermuludan saro min dzikrihi wa samratuhu al-wusul ila safatihi wa suhbatihi fil jannah. Sebut singkatah asmane Kanjeng Nabi kanthi waosan sholawat. Wis ora usah kakek ngaji karo Gunanto, sing penting make kondur takwai amalan purun gandeng maulid, hormat maulid, aulia-aulia jenengan kon mahabbah cinta kali Kanjeng Nabi. Tandane cinta aksaro min dzikrihi kon akeh anggenipun nyebut asmane Kanjeng Nabi kelawan sholawat. Sedina sengi ora usah kakeh tak paringi ijazah sholawat ping 10 purun ora sholawat ping 10 kok bali kang ngene takoni iki Gunanto mau kedumulang ngaji apa anu jare Rika kon sholawatan ping 10 lah jadi kepenak temen sholawat ya ruang ya sholawatane bebas. Syukur nyatane kanu istiqomah unggal dina ya sholawat sing cendak-cendak bae sholawat Jibril. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Niku jenenge sholawat Jibril ping 10. Kepengin rezekine kepenak orang nanti tak-takan mari pasar mari kebun mari kantor rezeki teka dewek gampang maca sholawat Jibril ping 377 aja ambekan. Ya mulai modar dari makan-makan no amplop pada teka dewek lho yo. Sholawat Jibril ping 377 aja bekan rezeki teka dewek. Enggak sidak tok iki. Kotak wis penuh terus melek mah. Dari mati ora mungkin jeruk bae. Sholawatan nggih. Sallallahu ala utawa sallu ala Nabi Muhammad ping 10. Kenapa Pak Gun jenengan maringi jasa sholawat ping 10? Sebab niki ana riwayate Kanjeng Nabi pun nate daleme dipun rawuhi silaturahmi ni tamune dudu kaya tamu lurah. Nek tamu lurah ciri-cirine siji wong bermasalah. Mesti mari ngene lurah iki lurah piye mesti ora ana wong namu maring lurah wong anu bunga-bunga jarang. Lurah iki priwe ana apa ana randa meteng bisane randa yo ora meteng ngono randa iya kok bu meteng dan sapa terus kepriwe ya kepriwe kae nguri kabaya satu niki ngerjani nyang lihat misale ora ana lurah tamune badat bunga akeh ana sing sehat lurae ya sing iki mari ndi ngode ngendi telah dukun iki kok mulane kula mriki jan pengen ngopi karo Dun. Ayo Kanjeng Nabi tamune niku dudu bangsa menungso. Tamune Kanjeng Nabi niku masyaallah malaikat delalah sing rawuh sowan silaturahmi nang daleme Kanjeng Nabi niku malaikat papat delalah malaikat papat niki sing rawuh silaturahmi namu malaikate janjian sing akhire il kabeh. Jibril, Mikail, Israfil, Aizrail. Nanti mungkar nakir arep melu be aja kon akhire karo kirang aldapal.
anu ku akhire karo kirang dapal sing isi il kabeh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Totok lawang dian. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah tuh terus buka pintu. Subhanallah, kau sing rawuh bangsa malaikat, pemuda yang tampan. Mending tetamoni malaikat apa wong? Mending tetamoni malaikat, ora dahar, orang unjuk. Garingan. Jajal tetamoni wong kadar gunang totok ngedula ini bareng ngerti mudele. Bedo ana anggur. Ana jeruk. Ana lapis. Ana ya ora tak pangan ora jadi kuru-kuru. Kadar gunang totok kangenan bisa kayak gini. Ribut panitia Pak Bunyamin biasa tak naik rokok ya we rokok. Yang lagi jadi wong mulia. Demi Pak Bunyamin tekak. Dek, pengantinnya di niki Pak Yai. Kanjeng Nabi tamune malaikat, ora dahar orang ngunjuk, orang akan sangat. Langsung lenggah. Sinten disit sing matur nang Kanjeng Nabi. Subhanallah, malaikat Jibril. Ya Muhammad, man shalla alaika fi kulli yawmin asra shalawat ana akhudhu wa amurahu ala sirat kal barqil khatif. Yoliye duh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing gelem sholawat nang tunjumuli bar muludan, gelem sholawatan sedina sungi fi kulli yaumin asra sholawat, sedina sungi ping 10 sholawatane, malaikat Jibril janji ana akhudhuhu wa amurahu ala sirat kal barqil khatif, aku janji arep nuntun wong sing mata sholawat ping 10 dong lagi mawat siratal mustaqim. Gandeng dituntun malaikat Jibril, kecepatannya seperti apa? Kal barqil khatif, koyo dene kilat sing sering tak omong napa orang gluduk kedula karo gluduk tunjumuli beda. Ana iki tunjumuli jam 1 kok gede ora der-der. Jam 4 uga nulak mawon. Gluduk der solawatan ping 10 besok dituntun ning malaikat Jibril dong mawat siratal mustaqim. Allahumma sallallahu ala sallallahu wis ping 10. Terus malaikat Mikail ono jejeran papat sih il kabeh. Malaikat Jibril nikut maring malaikat Mikail. Mikail ngomong aja ngatuk doin. Medang ora. Akhirnya Mikail ngomong lagi, Muhammad, sinten umat panjenengan nang tunjumuli bar muludan kok pada maca sholawat sedina sungi ping 10. Ana astihi min khaudika, aku janji arep maringi unjukan saking telaga panjenengan. Telagane Kanjeng Nabi apa? Inna a'toina Telaga Kausar. Sapa wong besok ning surganipun Allah ngunjuk Telaga Kausar satu kali unjukan gelek la kausa abadan, tidak bakalan haus selama-lamanya nembe segep panas. Unjukan Telaga Kausar sholawat ping 10 gelenggem orang ngelak. Halo malaikat Israfil, ngomong malaikat Israfil, ya siap. Muhammad, sinten umat panjenengan bar muludan sebagai tanda cinta kali panjenengan purun maca sholawat sedina sungi ping 10. Ana asjudu, aku langsung sujud malam arfa roksi, aku ora bakalan ngangkat sirahku sujud bae kata ya firullahu lahu. Sadurunge Gusti Allah niku napura dateng tiyang sing maca sholawat ping 10. Nek rika maca sholawat ping 10, malaikat Israfil terus sujud urung ngangkat sirahe sadèrènge jenengan sing maca sholawat ping 10 di ngapura nang Gusti Allah. Allahumma Allahumma kari malaikat sing medeni sing terakhir dewek malaikat sama. Yo bener malaikat Israil kuwi kenapa malaikat medeni? Ya medeni nyong wedi kok bali sing kene dadi duda. Bali sing kene bojone ngatang-ngatang mati. Ini dadi duda. Rika ya
wedi karo malaikat Israil ya yuk kok balis ngene dadi randa ya lho gini ramane ora bali-bali jebule kecantel ya wedi ya mi kecantel karo sih mending kecantel Israil kuwi Israil malaikat medeni Muhammad sinten umat panjenengan bermuludan do purun maca selawat sedina wengi ping 10 ana abdu ruhaku kama abadu arwahal anbiya wal mursalin alaihi salam aku janji jere malaikat Israil pencabut nyawa sing maca selawat ping 10 aku janji nyabut nyawane kaya dene nyabut kama abadu arwahal anbiya wal mursalin alaihi salam kaya dene nyabut nyawane para nabi lan para rasul alaihi salam. Tidak ada sejarahnya nabi karo rasul niku arep sedan dadakan sakaratul maut kesuwen ora kaya wong pinjemu. Ana tahu sejarah Nabi Adam sampai Nabi Muhammad 25 nabi sekarat ndak ada. Sekarate ya iki kelasnya dhewe. Senin Selasa Rebo ki matine suwe manjan nurut sih Senin Setu malam minggu aja lunga-lunga mesti ana pengumuman dong Senin loncat Setu ana wong iki ning kene mati minggu sekarat mulai Senin anak nek anak Masya Allah niki kula paringi kula nate maos andai kata orang yang lagi sakaratul maut hausnya sakaratul maut orang itu diminumi air satu lautan banyu selautan tenggak kabeh maring gulune wong sing lagi sakaratul maut belum akan mampu mengobati hausnya sakaratul maut banyu selautan tenggak kabeh urung teh yen ngobati ngelake sakaratul maut apa maning banyu sesendok tes tambah murung pengen ora sakaratul maut pengen ora sakaratul maut selawatan ping 10 niki janjine malaikat Israil sing arep nyabut nyawane kula jenengan ora bakalan sakaratul maut mulane Kanjeng Nabi dong sakaratul maut berdoanya ya Allah hawin ala ummati fi sakaratil maut ya Allah ringankan umatku pada saat nanti sakaratul maut. Andaikan umatku nanti pada saat mati mengalami sakaratul maut hari ini tumpahkan kepada aku semuanya duh Gusti Allah niki Kanjeng Nabi rikat cuma di sakaratul maut kelingan lurai waduh lurai aja sakaratul maut kayaknya orang anak rata-rata dong zaman sika di sakaratul maut ya sing deling-eling apa dunia anaknya pada kumpul bocah kok orang nangis rebo ya kayaknya motor siji kok bocah telu ya dibagi rata kok ramane pengen pentil ya duduk rata-rata itu ditinggal ibunya pengen orang sakaratul maut oh gampang solawatan ping 10 mati sudah siap tidur wudu solawatan ping 10 sidakep kondelalah mengikut cabut nyawane alah asuk-asuk geger ngomong bunyi padahal boleh ngoreli akeh apane kok gak degen gue kado bar ora teng tangi setruk lah kebareken ya mulane iki pada seneng ngaji ya Bu seneng ngaji apa maning zaman siki nek ora pada kaya ora gelem selawatan lah kematian sudah dekat dengan kita di hadapan kita mulane dalu niki kula acung jempol apresiasi rika pada game menungsa sing selamat dari pancaroba bulan Juli dan Agustus bini kening 7 Juli apa ning kedumula wae unggal dina bulan Juli ora Agustus sila nyang mati bising kupinge dilo ambulan dilo ambulan tak ilang sekang guru rumah be kejane siapa ora jenenge bini temen jebule ana sing isi ana sing ora iki ya kok bali karo mangkat itu kan bali isi ayo Rika dila-dila mbok krungu assalamualaikum innalillahi wa inna ilaihi raji'un ngaturi uningo kaki A lho padahal nyung B ya berarti dilemoni
Agustus wingi kula jenengan hidup penuh dengan kekhawatiran. Lah wis kaya kangbat zat-zate nyong wis ora mambu. Kita payah mambu-mambu. Untung nyong ngajine siki, nek ngajine wingi-wingi dong corona ya Pak Kades. Tak wae rumus aja nek ora mambu sepisan aja mari puskesmas. Mereka corona. Telung dina ora dambu, ora apa. Pitung dina aja kirim mari puskesmas. Tes terakhir nek rika bener-bener corona, ambuna silite bojone di sini. Oh berarti nek mambu kopet ya berarti rika kena covid. Mulane asline sing kon maskeran ki wong wadon, nggih. Men ora jebrok ngono. Ayo, sholawatan ping 10 nggih. Apa maning zaman siki kematian sudah dekat dengan kita, nek kula jenengan pada ora gelem sholawatan arep mati nek sakaratul maut naudzubillah min. Sing nunggoni sing kesuwen. Ya, jalan ke sholawatan ping 10 terus didakap aja sedak lah. Ya Allah, ora dadi ropean. Yasina urip mandi. Menarep mangkat, bongenan los, ngene los. Bingung. Akhirnya ke bulane, "Bu, kula tengi jempol ning di pengajian ke Gus Hafid, mesti sing akeh wong wadon. Kenapa? Wong wadon seneng ngaji, Masya Allah, siki kan penyakit ditekane pada dadakan. Ana sing ngajak-ngajak sehat sore-sore Bali, assalamualaikum. Terus berudah bisa rata yang apa-apa, bisa gerak ora apa-apa. Bojone terus gotong iki bapakne dikasih kenang apa Pak? Enggak jeneng mau sehat-sehat apa sarape kebarikeun kita kari. Bisa rata kerja. Akhirnya digawa mari kamar. Nih, jenengan sih kenang apa Pak? Bisa rata jalur. Mati lampu. Ki mau mati ra kenang tuku lilin. Pas lilinnya ning jejere ibune nangis. Pak jenengan tega Pak. Iya dadi randa. Pak jenengan tega iso ora. Lampune ora buru-buru. Tapi gandeng tiang istri pada seneng ngaji Al-Quran, Masya Allah. Kanjeng Nabi niku wasiate, ayo bacalah Al-Quran, bacalah Al-Quran, bacalah Al-Quran. Diwaca, ya Allah kula badhe mau surat Yasin, ganjarane kagem bojo kula ingkang siwet dukun niku cangemen jebret napa miring ya Allah. Kula kaget, anak-anak kula nyatane namung sehat mboten sangiten griya, kula namung tiyang tekan iki. Gusti, muga-muga kanthi lantaran wasilah surat Yasin nek bojone kula ditakdiraken mati iki tinggal-enggal ya Allah. Mana cadangan iki kalau budaya saru. Ya moga-moga husnul khotimah. Nek kepengin mantul ki monggo Gusti diparingi mantul wong kula namung kalih anak-anak wis pada mapan kabeh. Ya mapan turu. Pada mentas kabeh wong hukume sandang suwe. Mugi Gusti panjenengan ngijabahi penyunan kula dimacakna Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Langsung anak ora nang siji ya bojone iki kuwi. Innaka laminal mursalin. Dideleng namane ngampukane wis ning kene. Wis arah. Kenapa jenengan tega? Delala. Lampune ora urip-urip. Liline sareng mripate ora pati gedang wis tuwa lampu. Macane salah. Innaka laminal mursalin ala siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lah semu wong lanang nyawel Bu Willy Fatihah. Lagi sakaratul maut belinya apa? Ayo taraktu fikum amroni lan tadilu bihima. Oh, aku ninggalna, aku sejo, aku mati jadi Kanjeng Nabi hanya meninggalkan dua perkara, Al-Qur'an dan hadis. Monggo do diwaca Allahumma sholawatan ping 10 sanggup? Ya
dina apa esuk dina Rebo tesi kelingan gunan to 10 sholawat kemis 10 jemuah kari 7 Setu kari 6 Minggu kari 3 Senin kari 2 Selasa kari 1 pendake Rebo ya entong padahal kaya nerika sedane pada suemayan nekur seminggu dok lalen sholawatan ping 10 ya tetep kulon jenengan sakaratul maut dalu niki kula badhe maringi rumus wong nyatane iki mangsan rumus ya mas ya masang loro telu sing metu telu loro ya bundet maning lagi koron rumusnya beda ini ana rumus maca sholawat ping 10 unggal dina jebule ya ora krasa rumusnya apa bupat sholat subuh tahiyate ping pinten siji ora loro ora nek loro ya nunggu ketinggalan subuh tahiyate ping sepisan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah baru maca apa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ya Allah jam tengah 5 esuk tangi turu wis maca sholawat ping sepisan duhur rong tahiyat alhamdulillah ya Allah jam 12 ngawan wis 3 sholawat asar alhamdulillah rong sholawatan maning rong tahiyat jam 4 wis 5 sholawat maghrib rong tahiyat maning alhamdulillah ya Allah jam 6 sore wis rong sholawatan maning 7 sholawat isya rong sholawat maning alhamdulillah ya Allah jam 7 sore aku wis sholawatan ping sana nggo genepi 10 sholawat arep tutup wengine esuk tekan wengi apa ayo Masjid Al Istiqomah sing apike kaya pada diiseni blus mlebu ngono usolli sunnatan tahiyatul masjid sholawat ping sepisan genep 10 ora kok bertahiyatul masjid usolli sunatan qobliyah genep 10 ora kok berqobliyah wong takawis komat usolli sunatan ba'diyah genep 10 ora kok berqobliyah ba'diyah wengi-wengi tangi aja nguyuh usolli sunatan rakaat witri 1 rakaat salat witir sapa wonge pengen mlebu swarga jare Kanjeng Nabi lakonono salat walau roknatan fi akhiril lailah senajana serokanat ing akhir waktu bengi ya gue sholat witir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tutup 10 orang yang tangi bengi apa tangi ngawan diri yang tangi ngawan dia sidang sedinane ngomong ping 10 iya orang yang tangi bengi kaya gemiki melu perjanjian maring kampung-kampung perjanjian mesti sallallahu ala Muhammad sallallahu salamullah sholawat badar wis 10 genap orang kaya gue ya ngerumok naning speaker karo turu diri-diri sallallahu salam udah kedawan sallallahu ala Nabi Muhammad genap 10 kaya gemiki insyaallah jenengan genep 10 satu hari satu malam sholawatan wong nek gelem sholat mesti maca sholawat gelem sholat sing bener di bener kabeh moga-moga nang tunjung muli orang anak sholat ping 5 sedina sewengi sangang sholawat ditambah sunah siji genep 10 ayo masjid sing wis anyar kaya giye tulung pada dirameni jamaah Allahumma sholat bocah nom zaman siki pada ngeyel dapat gunung sing jani yoho uludan yo kepengine sholat jadi sanyar pengen sholat tapi ini yang merhatiin sholat sih keberapa gun umuman tahun 2021 Gusti Allah orang butuh wong pinter orang butuh wong sugih percuma pinter sugih kokoh kayu orang gelem ibadah Gusti Allah bener-bener tapi ngomong goblok tontonan bismillahirrahmanirrahim pengen sholat orang maca apa sah anak deh anak
Masjid Al Istiqomah sing nembe direnovasi tulung pada dirawuhi jamaah. Hebate wong jamaah ora maca bapak, ora bapak sing penting dadi makmum. Mung modal karep itik imame siji Allahu Akbar, makmume ya Allahu Akbar. Nyata ora teng maca bapak meneng bae. Asa bongkokan karo imam. Lho kono ana dalil faqla sholat liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Ora sah salate kanggo wong sing ora maca surat Al-Fatihah. Iku cara Husni kan nonton tafsire ae liman sholat al-munfarid kanggo wong sing salate dhewekan. Nek salat dhewekan ora maca surat Al-Fatihah salate ruwet, tapi dadi makmum ora maca bapak, ora bapak Mas. Modal Allahu Akbar meneng bae. Allahu Akbar roko demi Allah liman hamidah. Istahiyat imam ngecucung milu ngecucung. Sekiki imam amin walet dolin milu amin. Amin amin apik ora apa amin alak ora apa ora nanak syarat maca amin iki mujarid sing ana syarate maca surat Al-Fatihah bismillah nganti walet dolin amin bukan min surati Al-Fatihah. Amin amin ora apa ala ora apa apik ya jak apikan Mas kok kaya di kedua amin kapikan malah imame ruwet. Walal dolin ajak suwe kita tadi sama malah imam mesin ruwet rika ora ruwet. Ayo semangat bocah nom sregep maring masjid nyong acung jempol nyong lebih gumun daripada nyong gumun maning ana wong sing wis kempong perot ora gelem maring masjid. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah kanthi barokah sholawat moga-moga doyo ingkang rawuh dados tiyang ingkang ahli sholawat sukses selamat dunia akhirat amin. Dunya akhirat bakal
jumuli kota kula badhe kepripun bar muludan iki faladzina amanu mongko utawi wong-wong kang padha iman bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam negeri kabadan aku iman kali Kanjeng Nabi hormat maulide Kanjeng Nabi ya mayuk bermuludan padang lakoni telung perkara siji wa azruhu loro wa nasaruhu telu wattaba'u nurul ladzi unsila mahu tayang lakoni fazruhu wa nasaruhu wattaba'u nurul ladzi unsila mahu rika pada di janji nanang Gusti Allah ula dawa apa cendek yang mulanya baca dawa ula ika humul muflihun bermuludan telu dilakoni nggih siji fa'azruhu bermuludan do mulyakna Kanjeng carane mulyakna ya kaya sing diaturana para kiai-kiai ya gue Kanjeng Nabi minimal ditimbali kelawan sholawat Allahumma sholli ala sayyidina sayyidina sayyidi pada baik Gusti kita kowe jenenge hormat mulyakno Kanjeng lawung sekelas Kakang Joko Pranoto nembe dadi lurah beri kanyeluke gelar Pak Kades arep maring endi itu Pak Joko Pak Lurah arep maring endi Pak Kadus arep maring endi kelas RT itu celuke nganggo gelar Pak RT maring endi nggih kelasnya bojone Rika anu jebrek gue ceduke ayah yang silit menting nepi bojone jebrek kemarin bojoran jebrek iki nggih kudu Kanjeng Nabi Gusti Allah wis mulyakna wa innaka ala khuluqin azim monggo satu menit panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku la ala khuluqin azim Kanjeng Nabi niku nang Gusti Allah diajungi jempol koma sarika sing kelas arat karo al karo ardus karo arlur kowe gane wis pada orang nyeluk Kanjeng Nabi karo sayyidina kowe berarti tidak sopan biasa jajal kijen nggak contoh kian karo kakang ya akrab lurah metu mari ngono terminal mari jok mari dijok sopan apa ora ora Bang kuno mari ndi do saru kecil ilu yo kok yo mari ndi golek rondo yo ini dah terdiodi dia lupa ini dari lurah wis diceluki lho masa mari Kanjeng Nabi ora nganggo sayyidina ke berarti apa sulukul adab khairun min mutabaatil amri niki kaidahipun sopan santun niki leuwih utama tenimbang derek dateng perintah niki ngendikanipun sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq sulukul adab khairun min mutabaatil amri sopan santun niku leuwih utama tenimbang derek dateng perintah sanggup Sayyidina NU loro apa bermulidan kon pada wana soruhu tulung agamane Kanjeng Nabi sing pun diturunaken saking Allah Subhanahu wa taala ya gue agama Islam jadi ning Al-Qur'an kunu sira kabeh sedulur
apa ansorullah ansor penolong agamane Gusti ya gue agama Islam mana 5 huruf ISLAM cara gunang to nyingkat ine ingin selamat dunia akhirat lakonono ane ajaran eme Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid Al Istiqomah duwe ke sapa? Duwe ke wong Islam. Duwe ke sapa ye? Goblok. Duwe ke Gunanto KTP Islam apa Kristen? Islam. Mulane alayat 5 ahlul Islam. Bermulut dan ketulung agama Islam aja pada mendulimi keluarga Islam. Niki masjid gadet yang Islam mung dibangun tok ora tenggoni berarti jenengan ora iso nulung agamane Gusti Allah. Al-Qur'an duwe ke sapa? Umat Islam. Pokok nggo pajangan tok ora tau diwaca mendolimi agamane Gusti Allah. Sarung duwe ke sapa sarung? Duwe ke kiyaine, duwe ke jenengan Mas. Lho kok sarung kur nggo kelontok? Malah nyungkur jadi kene Pak Joko ana sarung siji jenenge sikil papat. Ya maksudnya sarung kok bungkus kucing lagi ini kan papat aja udah ngeres. Berarti mendolimi keluarga Islam. Ayo ditulungi sinten malih Kanjeng Nabi sampun sedo paling onten sak menika di keturunanipun duriyahipun para habaib nggo dihormati ditakdimi niki tinggalane Kanjeng Nabi ya gue agama Islam masjid duwe ke wong Islam nggo di rameni kelawan ibadah gandeng isanyar dirubah pakai jibun yamin sing adon ya minimal ya banser jadi sanyar iki sing adon ajeng wong tua delalah subuh kok mate kayak gini engkot mati sholat engkot mati sholat ya ketemu wong sing terkejut untuk dan bu nek ana adzan subuh bapaknya pada tangi apa ora tangi apa nih ya tangi setan dia paling wedi mari suara adzan mulane nek ana adzan maghrib li wong adzan kabeh maghrib nggih mulane maghrib ana istilah aja ningal pelawang-lawang ditegi sampai kalah kenapa sampai kalah mau maghrib kok sebab ramene adzan ya ning waktu maghrib kok lagi kumpul jarang subuh-subuh paling-paling adzannya masjid gede musola cilik ya orang anak tapi nek maghrib Allah sepeker dibuat krungu Allah wakbar setannya bingung Pak kalau ada suara adzan setan itu lari terbirit-birit jangan sampai suara adzan terdengar di telinga setan ning ngene ana don wakbar mlayu mari brupohon don busuk mani ngene mlayu mari sira serong ana don mani bingung tuh ana umah mlongo blus mlebu nempel bocah cilik sawang celeng iki mulai ditutup nggih wis mulane niki ayo adzan sing adzan yang minimal bocah nom musolane iki sing adzan Allahu Akbar mantep paham kasih pada tangi apa bojone Bu ya tangi wong setan yo wedi maring suara adzan kula ambali malih cuman kan ya piye iki sing sering kula aturaken mung mripate tok sing pada meleh Allahu Akbar oh bapake melek ibune merem melek bapake merem dadine merem melek Betul si tanggun kita kaji Benjamin gitu tanggun kita coba siki wong iki guru melek-melek tok. Ana sing lo kencing setan iki guncang-guncang ning deberi kok kencing. Melek, bapaknya melek, ibunya melek, tapi lo melek-melek tok. Kita sing mending. Sing ora mending ki sing nomor 3 ki ya. Allahu Akbar. Bapaknya melek, ibunya melek, ngomong bapaknya
Makanya suaranya apik odem itu tekan drawilan. Kurang ngerti derek nemberap lu tengah dina aku nemberap istiran rodri. Yo, lu kan sejodoh sing ramane ora wis tutup ya. Iki gak pakai sarung duduk nang ndur tutup nang kuping. Biume manis sejodoh pada boy. Yo duduk nang sisa nang kene. Jari tutup nang mari kuping, delala lagi mangsan mati lampu, broyon juluk nang lampune urip. Sing lanang ngomong lho butine jari ten juluk kok biya kok. Tidak jamaah malam anak maning. Ayo warna suruhu tulung agamane Kanjeng Nabi iki diseni musolane diseni masjid iki sing terakhir pengen dadi umat Kanjeng Nabi barmuludan faladina amanu bihi wattaba'u nurul ladzi unzila mahu do manut maring Al-Qur'an apa sing diturunaken nang Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi siki arep ora pada manut karo Al-Qur'an arep pada maca Al-Qur'an arep pada maca apa HP ngono wong sing maca HP bae ora tau maca Al-Qur'an ada mengko dosa kartu maut ora mati-mati HP-ne tempel lah terus setrum udah mati di kitab ini jenengan maca Quran unggal dina Israel cabut nyawane Nini kau tim lagi Nini tuweden umpetan mari tembok iki cabut nyawane Nini yang 70 brusuk cuma dhuwur malaikate nyatar kecabut lewat tutuk kenging matur Israel bibir saya basah karena setiap hari untuk baca Al-Qur'an malaikat Israel ora wani yo mbuh muring langit Gusti kula badhe nyabut nyawane Nini yang 70 kota tapi dia cabut lewat lambe ini sih jebrek gawe tapi ini anu gantinya kita daris niku ya wis jajal cabut lewat kuping busuk maning wit jenenge wong gawe repot karo mereka cabut lewat kuping kupinge ngomong malaikat Israil wani-wani nyebut nyawane nyong lewat kuping ngomong kalau malaikat itu melayu kok sih dok gantinya nih ngedrak opo kayak gitu gantinya ngomong nata terus walaupun yang di rumah tapi di masjid Al Istiqomah anak tadarus yang ngurungokna terus orang wani kan jajal cabut lewat tangan yang dimatur unggal dina gak nyepeng Al-Quran jajal cabut lewat sambaran yang dimatur unggal dina yang melampah datang masjid Al Istiqomah kali tadarus nunggu sholat isya Gusti kula badhe nyabut nyawane Nini saking ujung rambut sampai ujung telapakan penuh dengan Al-Qur'an. Kula bingung Gusti apa pesan Allah. Wis Israel cabutan nyawane Nini yang 70 kota sing di Al-Qur'an. Masih di sakarmu ada cabut lewat endi lewat silit kira apa. Sing penting yang titip Israel jere Gusti Allah. Aja nanti nyawane Nini dicabut kok Nini nanti kerasa nyawane lagi dicabut boten nonton sakaratul maut ahli Al-Qur'an ahli sholawat ahli ibadah yang ngelakoni teluwe kondur saking mriki aja beda kelalen ki apalane tak omong namani aja beda kelalen kondur saking mriki pada ngacang jebule ya nyong wistu dela maning arep ora nganggo sayyidina arep ora gelem nulung agamane Kanjeng Nabi Islam arep ora pada gelem maca Al-Qur'an arep pada ngapa nek kurung nglakoni telung perkara kok wis mati lah sapa wonge sing mati kok ora gawa sangu kuwi jenenge wong nekat nekat ku mati nekat dari Jakarta sih nasi nulung tapi nekat udah kuburan nyonyor Pak nyonyor bulan ini kayak ngaji jika aja pada lemes-lemes kayak Mujarir ngaji zaman jika aja lemes-lemes jadi kayak bayang ngomong orang sholat kok pengen nyonyor apa sholat sholat lu ngaji zaman sih aku lemes-lemes anu wong sing boten sholat nambah bebat neraka yang ini ngomong
ini began ora salat ngomong lagi kayak wis tahu-tahu lah. Wis tahu lah. Aja wis pakai mending kondur saya beri barang ngacang insyaallah berarti menep ngesek Pak Haji Bunyamin. Masjid Al Istiqomah. Ayah, imam yang nganti kedumah kebakan kedumah. Udah tidur yang sujud di bawah. Kebakan. Allahumma nyaduk pada ling rame kontur tadi beri barang acar perning berarti siki bata kapan jaman isi enom kupingku isi awas wong sak RT gendengan kumu kabeh bareng itu anjur maling kedati budek bertandano aku harap tidak kita budek sih orang nguru anu usia ya pak wong nom ya kasih budek buktinya anak komat itu budek sih tak kalau rok apa sih komat rumah perang masjid telat budek zaman isi nom mripatku isi awas nyong umure 46 tahun gula dine Pak Joko. Kalau lahir tahun 75 sampai 46 adine Gus Hakim. Niki mulane tesi eno, guru mau kacamata genah. Bawan. Jero masjid randa. Nyali ngerti jago randa ada miring. Tidak mau. Nyenggo ngejemprok. Barang itu penjur malik kedati lamur pertandrano aku harap leku kuburan peteng apa padang peteng ya padang unyung ya undang-undang bukan nama reang tapi jere kuburan gue bisa padang bisa peteng sesuai kali sodako jariah panjenengan maring apa bae sing kapikan pas sinten sing sodako paling akeh ngesuk gue mlebu kuburan Pak besok langsung kuburan ini tembus do mobil jinon maring lawang surga enak begini dia mati apa itu buka kerai ini kayak nek ketempel lah maring lemah wong sing seneng sodako tembus orang waktu tok tembus ila abwabil jinan maring lawang surga kuburan Tunjung Muli bisa tembus lawang surga mustahil bin mustahil nek tanpa sodako tembus sekang lawang surga merangkak metu apa rihun min riyahil jinan sekang lawang surga menggembus angin surga datang kuburan sekang surga maring Tunjung Muli oh gue wong sing seneng nyoh aja cah-coh nyoh mulane iki kritik ning lurahe tahun ngesuk pengajian maning Pak Donatur kita ubah iso nang dhuwur ubah tembus yo ono angin molo jadi jubalit yang nyatane musala masjid semene ya kubah semene reang boy lurahe urunan ora dan ini Pak jadi nggih pitung dina langsung tanpa berkat mayit kan sudah apa iki Pak ada bulung langsung iki tangannya ucul ngaten mawon niki sampun pitung sonten matur nuwun mugi-mugi sedaya bantuan panjenengan pun bales dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus berkat bagi mayit sing iki mujur lagi
tangannya terus kayak gitu. Sebab anu sodakoh mung 7.000, jadi akhirnya kuburannya jembare 7 meter. Delalah kuburan perak sepiteng. Kuburan cepet sepiteng gitu. Jadi borong tembus 7 meter, tak orang tekan surga, udah 75 surga di Jawa Barat. Mulai sudah enggak. Hitung ibu 7 meter tembus mari sepiteng gitu langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muliakan kanjeng Nabi. Jaman isi nawan bunyi isi kuat ya buat pakal ya Kang. Ya itu si nom nyah nyoh. Istua tari ya terimalah nih yang ngono. Bareng itu jur malik dadi loyo. Tekan jam 12 kurang 3 menit ini. Menit maning yule. Setengah menit nih. Kurang 2 menit mayang ya Kang. Gus Hamid, khusus nih kayak ibu-ibu sini jero masjid ngomong di aduh ya kayak toko dibayar. Ini kan gerdeng itu dari jarak kok. Jadi kayak untungnya jadi kiai kayak gini. Ya jadi ibu-ibu dan jumuli kota manjat mana-mana ngomong itu mereka anak ngomong ini. Dia manjat silangan ngoyok kayak gue bata depangan di situ aku. Tapi sih jadi kayak kiai lah, sejebrak-jebrak ya cair baik. Lakoni muliakan kanjeng Nabi, nulung agama kanjeng Nabi, manut karo Al-Qur'an. Sanggup? Nek sanggup aja khawatir. Ulaika humul muflihun. Telung perkara dilakoni jenengan besok ning akhirat. Ulaika humul muflihun, dados tiyang ingkang bejo dunya bejo akhirat, surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten mawon niki sampun dadu ngertos medaling adu neriko. Yuk pada tentungan bareng-bareng ya masyarakat Jumuli Kota. Semoga-moga pada sehat kabeh. Allahumma istiqomah ibadah. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad.
pinaringan tetap iman disawe dereng blawung tapi kita tegahan muga-muga Allah paringkan murahan Allahumma amin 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafina wa tuhrina wa karimna maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa li sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, Allahumma arham ummata Nabi Muhammad. Allahumma aslih ummata Nabi Muhammad. Allahumma astur ummata Nabi Muhammad. Allahumma rizq rizqan halalan thayyiban wa wasi'an ila ummati Nabi Muhammad fi hadzal majlis ya Allah. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatana wa ahlana wa jam'iyatana fi hadzal majlis ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli Quran wa ahli sunnah wal jamaah wa ahli salawat wa ahli mahabbah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la taj'alna ya Allah wa iyyahum min ahli su'i wa lid dhair wa lil faqri wa lil farqi wa lil kasri wa lil marid ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah ya Allah ya Allah ya wahid ya jawad ya karim ya wadud Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya alim ya razak aghnina bi halalika an haramika wa ahdina bi fadlika amman siwa Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idal awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Megatan bobili cariosan sing kuring aya nu ngablentur kana tuur ngablenterang kana tarang Surabaya kana manah ajretit kana ati pondok nyogok panjang nyogak mugia dihapunten disadayananya di luhur sausap rambut sareng totombana di handap sausap dambal sareng robanana mung sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.